njaluk tanggung jawabmu. Aku metengi sapa e? Weh. Lah totok mudar ora. Kata-katamu lho. Aku ora ngerti mindak apa-apa kok njaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sik kiper. Wus. Prabu Baladewa maju terus sik kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teka, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Truk. Mosok. Kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Sing endi? Ngene wae yo, gelut yo. Ya ora ngono. Kowe iki ora tak kei idit kok gelut to? Kowe mau nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Manus maning jajaran sekretaring baune iblis lan Indra, Agung, ora minggat sun kono turun gretel nenggolo jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Muni ngono apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur. Hei, kowe iki nang kono. Kowe kakangku e, Truk. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lha apa aku arep nandingi aku nek muni mundur. Ya oke, ora apa-apa mundur yuk bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Truk. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe wis muni to, nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama, swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki kowe dipethuk karo widodari. Wow, dupak sisan ora. Aku tak ngasuh. Ning ndi te? Mah. Ana omong ku sik bayar aku. Ngapun tak ajar kowe. Ora. Wis kowe seneng biasa. Omong sing bayar aku. Aku jek nang kono aku jek ngumbahke apa-apa. Gapurmu ora. Ngumbahke apa-apa piye? Wah, berat iki. Cilaka iki aku. Mongko kono nggawa nenggala e. Aku maju bakal iki iblis lanat nyus. Klekek modal. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Mau ki omong aku kok nggo senjata. Nek aku mulih bapak getun. Ya. Terus? Titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya? Ya. Meling wae nek aku ora mulih 3 dina kok nyelamati tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modal. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku kancaku sapa? Wis rasa cerewet kowe iki seneng asline nek aku mati ya. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae janjane anakmu ta? Ora ya iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan laire 9 sasi 1,6 sasi aku. Dapure ora. Mulane kok anggere bojoku nimbok ngangki-ngangki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet tok senenge ra jamak-jamak. Iki kono. PN gaglaken. Waduh. Kono ya. Ya. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti, irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Heeh. Padake ora ngerti. Heeh. Lah iso lulus, dilengkan lulus SMA.
daftarno ning perguruan sing aja patiya tinggi. Lho. Iya ta iki? Ana niki ya perguruan tinggi. Ora iso ngene tiba ndak lara to. Oh, Daftarno ning perguruan sing ra patiya tinggi. ya. Sing sedang-sedang saja. Ya? Heeh. Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Tawake semeter pira? Terserah kowe. Oh iya. Wih, sik. Kae ra satu ku to, Gong. Heeh. Kok tak doneh ya. Wis cah nekat tenan. Oh alah, Semar. Oh alah, semen. Tare wangi kaya ngene iki mergo aku tok kongkon. Tare wangi anguk-anguk lawanging kematian. Mungsuh Baladewa iki mergo aku tok kongkon, Mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngiklaske aku ya aku tak pamit mati, Pak. Kok awakku mulur ya? Kok nganggo gelang barang iki? Cuk. Belah iki merke. Wah, keprok watu ndasmu. Sik. Sinuwun mandura to. Sinuwun mandura mbok didelokke omongane. Wis kok. Iki kowe mau piye? Aku yo ora paham. Ora paham piye? Aku iki mendonga ta, Bro. Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesek terus metu ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Wije ora. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pramudita. Itu. Ayo Tantang. Ya. Wonten dawuh sinuwun. Iya. Itu aku golekno obat kuat. Lho. Sing ana tulisane beli kita. Bel kita kok beli kita. Ngawur. Amun selamat cek, Tru. Goleke pusaka kok. Goleke pusaka. Oh iya. Ana nggone golek. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi nenggala. Iya. Ya. Pusaka kok apem. Iki watu ya, Gong. Wis tak kira apem. Ya. Kowe tau ora ana Baladewa nggawa glathi pramuka? Wagu ya, wagu. Ora ana, terus terserah apa. Pedro Kandang Mala Wonten dawuh sinuwun. tak goleke ramban wedhuse disiapke. Idus kowe. Ora ana e, Gong. Watonyo lho. Bambu runcing. Oh iya. Bambu runcing. Kok ya ana ari cilik banget lho. Engko nek goleki gareng malah ngrekoso. Nyo, yes, anane iki, gelem ya iki, ra gelem ya iki. Lah lumayan iki. Ya, maju kok. Wis dadi kaya ngene wis gleleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Lho iki apa iki? Langsung pres ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasah. Aku ora oleh ngentokke omongan. Rasah.
Begitu Baladewa bingung langsung but ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men ketok kaya nek Baladewa. Strayoli binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Januari. Halo, paling jangan bal. Iblis anak. Iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Kuwalik. Menungso kenggonan iblis kuwi watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Kuwalik. Nule nang mburi? Ora. Panos maring jajaran sontane mbone iblis anak kuwi. Jagat Dewa Bathara jagat jembare ora jamak. Petro minggir baca ndasmu. Oke. Sapa-sapa dukane? Ayo, Baladewa, mungsumu iki Prabu Bale metu. Lho, iki kuwi. Iki aku ngedep kaca iki. Wih. Ayo, amu Suramrata, Jaya dimejo. Wah, setan. Lha iki suarane iki ra Bagong ta iki. Aja ngawur. Iki Prabu Bale metu. Kowe cangkemmu ayo jojoh negara modar kowe. Sapa aku? Baladewa kowe. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Werawati. Wah, setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Werawati tak kecup pipine. Wah, setan ora setan asli takono bola. Kowe Bagong. Wah, nenggara ora temomo ning dadane Bagong sing wujud Baladewa. Alugara karo kon gleteng tengah kurban. Pedro. Wah, sia-sia tenan ta siji iki. Sing dadi Baladewa delete kok. Pedro kantong, Bang. Pripun, Ndara? Baladewa sing kae nggawa alu, Pedro. Aku golek lesung. Goleke lesung. Goleke gaman, Tru, aja sembrono. Kowe mangan. Oh nggih, ngestaken dawuh. Wah, jan kok tandange dapi-dapi cerewet. Mengkari ndelok ya. Kene iki sing gembroblos urang-urang bejane totoh nyawa ya padake. Lho. Kuwi jebol cagak gendera ngendi iki? Iki wis cagak gendera iki. Iki lho, wis ono. Iki to. Ganggu ngombe es. Bayar dong. Urung. Omong sing bayar aku nih. Iya. Weh, wong kok ngleleki ra jamak-jamak. Omong karo bakule ngono ora entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 e. Wah. 500 kok apa-apa harus dituku lho. Engko isih tak nggo nukoke sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Truk. Oh, amargane ukurane sikile beda. Siji 36 siji 45. Kok iso kok ketindihan sewengi kerem darah-darah ora lancar abuh diapune ndang ngono ayo Baladewa iki kowe iki toya cuwang yo kondur cara Mandarin ora remo dene aku lho iki nggawa genteng apa hocah wah setan iki Bagong ngising-ising aku tenan iki nek ditonton wong kaya Baladewa mulai kaya wong edan acu Prabu
kados mekaten. Tresnan. Koko Prabu. Kula ingkang rayi pun Kresna. Jaget Dewa Bathara. Andiku bocah berasa. Kula aturi sare Koko Prabu. Iya. Saren, sare. Lenggah prayogi. Iya, Yayi Prabu Ndarawati. Wis. Prabu aja ngengkop-ngengkop koyo ngene iki. Terus sih. Inggih Koko Prabu, inggih. Lenggah. Iya. Inggih. Kresna. Kula wonten karing dawuh. Kula aja percaya. Kuwi dudu aku, kuwi Bagong kuwi. Inggih, kula ngertos. Setyaki diculke. Oh Prabu Sare. Yo, kendel. Yo. Ora gelem kendel mung duwe Senjaki. Iya, yo. Dimas Senjaki. Kadangipun Kakang Garbonata. Garbonusi. Edan. Wah, bengi iki aku di gawe isin karo ponokan-ponokan iblis kuwi. Kresna, kepiye kabare? Kresna, kula wonten maring adawuh. Piye ndang lara temen? Lakon tak dawuh karo Lesmana Mandragumara. Aku kuwi sing dawuh karo Lesmana Mandragumara. Aja percaya karo kowe. Gawe panjalmaning Betari Durga. Hus! Lambemu dhewe. Koko Prabu sampun kados ngaten. Kula aturi kendel Koko Prabu. Iya, senjakipun Kakang nyuwun pangapura. Nggih boten dados menapa. Sing gedhe pangapura gitu senjaki. Sing gedhe pangapuramu aja gitu. Basane dicampur-campur. Ya basa dewa, ya basa wong biasa. Koko Prabu Baladewa. Piye? Salah setunggal. Piye, Kresna piye, ha? Sing Baladewa kuwi aku, ku putih iki lho, awakku putih. Kaya awake kok kaya Valentine. Wis saiki sak karepmu, percaya aku apa karo murimu? Aku gah kaya ngene iki. Koko Prabu, Piye? badhe wonten atur saking kula. Ana pangandika apa? Nalika semanten kula pinanggihan kuwi Endang Loro Temon. Oh, terus Endang Loro Temon kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Lesmana purun menapa mboten. Aturipun anak kula Endang Loro Temon nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula pun Endang Loro Temon ngaton temanten kakung saged ngaturaken pepanggil ruba pepenginanipun temanten wanita. lho, njaluk kepanggil. Inggih. Apa Kresna? Apa Kresna? Koko Prabu Mandura ingkang menika kendel riyin. Siap. 86. Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggil ruba. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Sangajenging temanten kakung kedah dipun jogeti wanara seta. Winginipun inggih menika tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negari. Pangombyonging Dewa Bagus menika mawon. Mandiranan kudu bisa tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti wanara seta. Inggih. Tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Pangombyong Dewa Bagus. Gamelan Lokananta dinabuh Ratu Sewu Negara. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Sri Baladewa Narpati tuwe nareswara tresna langkung kalangkung tresnanira marang Jabanon Cinawi. Wah, yo nadan sak tenane abot nanging tetepun Kakang kudu bisa minangkani. Kula semanggalan wonten Koko Prabu yo. Kresna, aku njaluk pamit.
ngantos-atos Koko Prabu. Bakal tak aturake marang Kyai Prabu Duryudana supaya ngupaya sasran pinanganten kakung. Inggih, wis tak dawuh. Wis, aku ndal pamit sembah kula ngendharaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Iya. Ana dawuh pangandikamu apa? Kaki Prabu, Lho kok kaki? Yayi Prabu Sri. Sir Bathara Kresna. Brodho kok guyune kaya ngono. Kula badhe matur kan paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, piye Yayi Prabu Ndawarawati? Temanten kakung nggadahi pepanggil, temanten kakung nggadahi reruba. Reruba menawa? Reruba ya wae. Papenginan mengono, Yayi. Apa yang dibutuhake? Manten putri kudu nunggang gajah ingkang bisa tata jalma. Weh lah, gajah sirkus. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Ngarepe temanten kakung dibeksani Wanara Seta. Kethek putih. Iya. Mburine tontonan kasuwargan ya kuwi kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara pangombyonge Dewa Bagus. Wis ngono wae. Truk. Lho, kok ora Baladewa kok ngundang Petruk? Lha niku Bagong. Iya, aku wis ngerti. Lah kok iso dadi kaya ngono? Lha iya ora ngerti. Ayo salin. Salen piye? Lek dandane radong kok. Kula niku ngomong sambat karo Semar-mar aku tulungono, gane kowe tak labuhi aku tulungono. Prepet. Kok ngerti dadi kaya ngeten iki lek salen piye? Truk. Gong, goleki bakule es kon bayar sik. Ki nek ora bayar aku ora entuk rene. Diane kono 100 nggih susu ora? Ayo mesine duwe kok. Payune lagi pira? Kuwi senengane ngembe karo wong. Aku lek salen piye, Truk? Aku ora ngerti. Ya wis ora usah ndak tak kuwatir, tak uja muga-muga bali kaya wingi uni Bagong. Iki saka dayane bapakmu. Mbok menawi ngaten Bali yo, Bagong. Tentang bolong dalem sinuwun. Yen aku rembugan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkarane. Niki. Iki mau mesti wae kowe durung mireng. Apa sing ndak aturake marang Koko Prabu Mandura dereng? Anakku wedok duwe penjaluk. Penjaluke manten lanang kudu nitih gajah ing bisa tata jalma. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Terus mburine gajah kudu ana tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara. Wis kuwi wae ukawa pangiringe Dewa Bagus. Waduh. Apa bapak iso mujudi kabeh sing dikake sinuwun Kresna? Petruk, nun, bapakmu kuwi ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca, wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyang endi kene bakal ngupaya kabeh sasran pinanganten mau. Oh nggih. Ya pun ngoten nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati jaga bocah cilik. Nggih, matur suwun. Gong, kon bayar sih. Cerewet kowe ngopo ta? Ana sing ngekeki iki lho. Nek krungu mes ora dikeki to Petruk? Mboten. Bangeten kok kowe iki. Cangkeme. Mana krungu lho. Isine 500 nggo rebutan. 500 yo akeh, Gong. Ha iya. Ha iya. Senengane ora Kok nggo rebutan. Bagong diparingi, diwenehi Kakangne engko ora tak wani meneh. Nggih. Oh, Petruk wis. Kon yen pamit kula tak golek kayu klepu. Lho. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur karo bapakmu ya ana kawan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati Petruk rene. Ora dikeki Bagong. Mboten. Nyotaman ana. Kowe dhewe peken dhewe, dienggo jajan dhewe. Mulai. Aku Hus. Wis kok. kowe urung. Moh ya wis. Ngono kok. Paneng nggih sinuwun sing ati-ati nyuwun pamit. Iya.
Kula tak matur Bapak. Iya, Bagus. Napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Daru gedang Mas Debok Swasa pucine Parijata Kencana murine gamelan Lokananta ditabuh para wiyaga ratu sewu negara iya nyun pamit iya mungkin gak kula lali lah iya nyun pamit iya kayu klepu Dewa Daru gedang Mas Debok Swasa pucine Parijata pengrite Dewa Bagus kali gamelan Lokananta kali anu nggih ratu sewu negara ya sing nabuh? Iya. Sindene pira? Sakarepmu. Oh nggih, iya. Bareng iya. Kayu klepu Dewa Daru gedang Mas Dasa engko rak rene meneh kae. Wong arep njaluk dhuwite kok bola-bali. Waduh, perang kemempengene. Lho, ngopo? Dompetku tiba. Tiba tenan kok. Heeh, pajake cah tipis. Ana isine ora werna-werna sertifikat BPKB tak tekuki lempit-lempit cilik-cilik tak lebokke nang dompet mbok menawa butuh sawaya ilang kabeh sak duwite pira manut dengkulmu mlocot ora sampun nggih Den ya sing ati-ati bangun nggih ya trentene Tru ya sawane ngene sapa Tru daleme Pak Kuswadi duwe gawe apa mantu putrane Mas Yohan Maulana karo Mbak Wayu Azizah kanthi atur ora saoke-oke sakinah mawaddah warahmah wis mencakup semuanya ora tekan kaken-kaken inen-inen reng apa tak pikir-pikir donga tekan kaken-kaken inen-inen ki rumangsa kurang pas kok kurang pas donga tekan kaken-kaken inen-inen kok bareng tuwa malah pisah ayo ada donga ya tekan puputing yuswa, puputing umur, padha sih sinian, padha andun katresnan. Pancen bener ngono. Tutuk le momong putra wayah. Amin sing dijaluk ya pancen ngono, Tru. Heeh. Ayo to, Gong. Bener, ora kok tekan kakang-kakang ngang. Kedawan cangkem nek. Lambemu jan kekamban. Ki malah justru klasik. Ah iya. Ngene iki asline. Oh iya. Saiki rak Bagong ora di model-model werna-werna. Seneng ya Tru wong dadi manten iki seneng. Saya dipahargyan kaya ngene iki jan nyenengke aku blas ora ya mbiyen. Sing nyekel hansip soalé. Ha iya. Kecekel hansip. Ya wis ora iso piye-piye. Paling mengijab tok wis rampung. Heeh, keluargane bojoku karo keluargaku didekke siji ning omah. Padha tepung-tepungan terus ngresmekke aku dadi mantan wis beres iya ora nganggo bulan madu men ngopo men dintup tawon lho tegese bulan madu ki lunga wong loro karo garwane nendi lho wong cukup ki lunga bar rak mandan ngene iki terus bulan madu honeymoon jenenge lho lunga ning Bali apa ning Lombok apa ning Nusa Tenggara NTT Nusa Tenggara Barat NTT iki Nusa Tenggara Timur. Suka-suka parisuka andon katresnan wong loro. Wes ora jamane. Aku mbiyen yo mung diturukke nang Amban Gedhe karo Semar. Oh. Gek nang kono turu bareng ya mbokne bojoku, bapakne bojoku. Anake, ponakane, sepupune. Aku turu nang pojok lor, bojoku turu nang pojok kidul. Iya. Arep bulan madu rekasane ra jamak-jamak. Wis melek tengah wengi bapakne bojoku nglilir udut gedhe banget kaya kebul. Ra sida. Terus ngerti bapakne turu, aku wis arep brangkang nyedhaki bojoku, mbokne nginang. Taktik wis. Ayah iki aku. Ha ta. Rampung mbokne nginang, aku arep brangkang anu marani bojoku. Anake sing cilik, anake adine bojoku nangis Warataya. Sidane tekan esuk ya mung mentreleng matane. Ora ngopo-ngopo blas, ora ngopo-ngopo. Saiki ya, Gong. Beda wong dadi manten wong duwe wong ora iki. Ah iya. Tur dasare kowe ya mbiyen ya jarimu ya dirabekke hansip kok. Ah iya ya. Ora apa-apa, Tru. Pengumuman, Tru. Iya. Panggilan kepada Bapak Gito dari Bendo Trimurti Serandaan
Ditunggu teman-temannya di mobil parkiran. Oh, iki mbok menawa keturunan ning isor uwet iki, Tru. ya ora kok ya. Aku dinteni ra teko-teko ae karang ngantuk paling. Pak Gito dari Bendo Trimurti Srandaan lho, saka Srandane rawuh mrene. Iya. Matur suwun ya Gong padha tresna karo wayang. Mestine ku pancen kudu ngono. Heeh. Ayo iki wektune mepet. Ora gek oke ngomong gek tetembangan sing kepenak sediani gamelan karo Pak Kus. Wayange ya apik, sinden-sinden ya kabeh isih padha kepareng lenggah. Dimanfaatke, Tru. Ya. Sing muni ya urung akeh mau lagi anting Ayu karo Agnes karo Elisa karo Tatin karo Elisa. Ya. Aku engko ngecim sing anu lho, tengah kae lho, cendik dhewe kae. Oh ya. Prastiwi. Heeh. Arep tok kapake, arep tak londre. Ora ngajar ana wong arep dilondre ora. Ya mbaya semen ora. Kae ya sok melu aku, nek aku prei ya sok melu kakangku Mas Wisnu. Iya. Wis pokoke ngendi sing payu. Iya. Soale kae ra iso nek kon meneng ki, Tru. Kudu tetep pentas. Ha iya. Kok nek ra ana sing mayange ya dandan Jawa ning prapatan barang. Mesakake kowe iki ora. Ya diaturke yo. Ya, ngaturke tetembangan sing kepenak ya, Tru. Ya. Tak nyuwun pambiyantune, Mbak. Sapa jenenge iki mau ana sing nyuwun Sinom Parijata. Ya. Coba Mbak Orisa dhisik. Ya, Mbak Orisa yo kena. Ya. Nomor pira saka ngendi men penonton prisa? Nomor 3 saka nggon aku. Kowe katut ditung ora? Ora. Sing katut ditung anting Jirolu. Ha. Biyaine kuwi. Oh. Sing bengese abang banget itu. Kaya bareng emah-emah kuthuk. Padake jati lan ora emah-emah kuthuk. Ayo ngono kuwi sinden ki dandan ngono ki men ketok apik.